nuwun. Yo, iki bagiane Mbak Mumpuni, ya Mbak Puni Asmara. Ya. Duete karo Mas Ribut. Ya, yo sepatnya kayak apa berpacu dalam melodi bersama Happy Love You. Princess apik kok sik ngene apri maju karo Mimin ya delet ya yo kowe Mbak Mimin jajar karo Mbak Apri ya terus Mumpuni karo Ribut jajar yo kalih sinten kula kalih Ribut karo Ribut nggih kudune kuwalik no nek kula mriki kalih Mbak Puni rak wedok do wedok kono lanang do lanang ngono napa takdir wae ya tak potoke jaman kowe disunat piye wedok karo wedok lanang do lanang iya lah nek kowe jajar Ribut kok wegahe ngapa jijik lah ngapa lho rupane kaya garangan kok ning ya upama dadi bojomu ngono Ribut kuwi kepiye? Umpama lho wong jenenge donya ya. Umpama kena Bali. Lah nek umpama dadi bojoku perawakku bapak bundes. Lah ngapa? Lah kena untune ini. Upama Puni dadi bojomu kowe piye? Rasubi. Lah ngapa? Lah oleh umpama dadi bojomu Mas gur saya kuru wae awakku. Lah kali dengan bojone asli ya lho, saya kuru kae. Ya nek yel-yele duo sinden piye? Yel-yelnya duo sinden. Yel-yelnya duo sinden. Heeh, yo Mumpuni jajar karo jajar karo Ribut. Nah, karo Ribut sih. Yo, syutingane live streaming Sobat Ria teruntuk duo sinden. Duo sinden dulu kita yel-yel dulu ya. Iya. 1, 2, 3 tetap cintai seni dan budaya jauh iki duo sinden nek kowe yel-yelmu kowe yelmu wong loro ono jajale Puni le duwe kok ya wong loro ayo lho kita itu pasangan idiot rene kok pasangan idiot utama idiot kentir iki ayo yel Ngapunten nggih Pak Depur. Yo, mangga. Yo. Sing kenalan. Ayo. Yo. Dirolu. Kami duo celeng. Yes. Celeng ki bangga. Lah iki ya. Lah modele celeng. Oh alah, kok le celeng. Lah apa? Sing mbok liyane celeng ngono kok le. Lah ya patute iki ya gur kuwi ya. Aku kan celenge iki teleke. Men. Yo lagune gala-gala ya, duet to. Nggih. Heeh, yo gala-gala. Gala-gala. Ya toh. Menika gala-gala teruntuk juga dari warga Cikarang tertanda Ibu Sri Mulyani, keluarga besar Mbah Buat, monggo sugeng midhangetaken saha hangresepi. Juga dari pemuda-pemudi Gojak yang kompak selalu dan rukun selalu. Monggo Mas Tito dan teman-teman yang kompak selalu, juga Mas Agus, monggo Mas Melo. Yuk kayak apa? Gala. Nah iki. Niki kok sing kleru to. Ya. Niki wonten pamundutan Mak Cangi saking pemuda Karang Taruna Gojak Kreatif. Kersakaken gelandangan Mas Ribut lho. Atiamu nek kuwi atiamu. Tenan ya kok le. Ayo dikawal sik gelandangan Mbak Puni, ubur rampene Ribut dicepake sik. Iya. Ya, tenan iki, tenan. Saestu. Tenan apa ora ayo. Saestu saking pemuda menika. Iya. Ayo, Mbak Puni. Kene. Pengen sono Ribut gelandangan. Ayo, Bud. Ini sing ora iso mirsani mendekat dengan
bangsal bisa mirsani lumantar proyektor. Proyektor. Di dekat pohon beringin. Nah. Ngombe sik sebelum disiksa ngombe sik. Nggih. Monggo pokoke siap kanca-kanca dari Gojak Kreatif, Mas Tito dan teman-teman, Mas Meto, ya, Mas Agus, ya. Ya, kayak Madang. Oke no. Iki Mas Bendil yang ngersakake lagu iki wajibe 200 lho. Romantika. Iso to, Bud? Romantika. Heeh. Saged. Ya. Meneng iki ben kaya gelandangan tenan. Nah. Nah, samplok andek polae. Ya. Nah. Wis kurang nek ngono ki kurang kudune ngene lho. Nah, ben iso jebebleh. Nah. Wis gelandangan ki mosok nggo klambi ya ora to. Nah, gelandangan kok nggo iket. Nah. Aduh, klambine iki lho dipaku karo gulu. Kopen ya kita. Ya. Cangkeme gejojoh malah. Cocok lipat. Loro. Oleh janggut kok dilarak. Lah iki benekmu iki. Nah. Alah, iki lho benek dadak ditemiteni ro gulu bareng. Ora dipaku. Nah. Monggo ya. Wah, iki fotone Ya. sapa iki tobrut meneh. Ayo. Wong edan. Dicopot. Masa gelandangan kok klambine apik ya? Ya ora anu. Ya piye wong ya ora welas wong kok. Nah. Pri. Gelandang. Iki gur buka wirang. Lah iki lho gegere panuthok. Kene. Ya men ketok. Anu ketok wong kaya wong kringeten tenanan. Nah. Golek panganan samplok. Ya, monggo lagune gelandangan. Yo. Apa? Wah, ibu-ibu mriki ganas-ganas ya, Bos. Bilang apa? Kok gordar mlotroke kathok ae. Lho nggih, wah ya Allah matur nuwun, Pak nggih berkah barokah. Ra lokak saya kebak, ra wutah saya Kae wutuh. mburi kae lho, Cek Oka. Nggih, wah matur nuwun. Sik antri. Nggih, antri wah matur nuwun. Nggih. Berkah barokah. Salahe iki kulinane iki nganggo kaos suwek-suwek kae ora nganggo. Ra lokak saya kebak, ra wutah saya wutuh, ora rubuh saya bakuh. Wong sedekah ki paribasan kaya wong Yo tetak. alah gek kebake kaya ngono, Bud. Oke no. Gek Mbak Puni ki pengen ki. Pengen. Klambimu copoten kaya aku ngene iki. Entuk luweh akeh tenan. Separo tok ae. Lha malah saya luwih saka kowe. Lah nggih, malu akeh tenan. Wah tenan Bu. Njok ra. Njaluk copoten sik. Aku ya belum dibudoi ngono. Tenan, ayo. Aja. Ayo. Kaya kur lanang ya, ayo. Aja. Walah. Nek le wuduh kono mah keplok engko dah. Nggih, matur nuwun peparingipun saking para kadang-kadang pamirsa pandemen wayang Purwo. Jambu alas. Oh ya. Oh, jambu alas. Nggih. Jambu alas. Jambu alas. Ya, nggih. Yo Mas Acong mana Mas Acong? Yo Mas Acong, iki penggerak pemuda Gojak kok yo. Oh, sing anu Dan? Daivi sing Oh, sing ngakon Mas Beling, Mas Beling. Nggih, monggo Mas Beling. Nah, Monggo, Mas Beling napa Mas Acong? Nggih, monggo. Ya. Jambu Yo, alas. Jambu alas, monggo. Yo, Nduk. Retno. Retno Muninggar. Yo, no. Berita Monggo kehilangan. perwakilan ya saking para kadang-kadang Gojak monggo. Apa Mas Tito? Nah iya, Mas Tito. Berita kehilangan. Apa? Jarik karo kaosku ra enek. Iya. Mangga ya, Ya. Retno. Ayo, Ya. Nduk Retno retno kene. Muninggar. Mbokne Sahla. Mbokne Auratku kene. Monggo Mas Beling, mbok pilih arep duet, monggo. Mas Auratku Beling. Atau Mas Acong, monggo salah satu. Ya. Mas Acong, iya Mas Acong kene. Monggo, Acong. Mas. Yo. Pinara. Ora gelem. Mboten Bener, purun. so. Mboten Iya. purun, Pak. Ya wis, monggo. Mas ribut meleh. Iya no. Nggih. Kepeksa duet karo Brudin. Sapa, Mas? Brudin. Budin iki sapa? Aku no. Monggo yuk. Yo, pisan bae. Jambu Jambu alas. alas. Jambu alas pamundhut wis diaturke. Ana sing ngersakake dawe asmara. Nggih. Dawe asmara. Yo Mbak Ria, duetnya bersama Mas
Sulaiman, monggo diaturke Mas Sulaiman. Monggo. Iki dari Mas Acong. Monggo, yuk. Mbak Ria. Mbak Ria Pamungkas. Spotnya kaya ngapa? Untuk Mas Sulaiman kepareng maju di depan, monggo, yuk. Monggo. Ya, spotnya monggo nyanyi. Selamat malam, Sugeng Dalu, Mas Sulaiman. Dalu, Mas. Asli dari sini? Kula Terasan, Nuk. Terasan. Mas Tenge. Oh, Mas Tenge. Nggih, asli Terasan. Nggih, Nuk. Oh, nggih. Monggo. Mboten napa-napa to, Mas? Oh, mboten napa-napa. Aman. Nggih. Aman, nggih. Aman, Mbak. Monggo menghadap ke barat. Mriko. Kamera. Nggih, perune ganti. Malah raine sulap ya. Mboten napa-napa. Lumantar live streaming Sobat Ria dari Mbayat. Ya, lagunya Dawai Asmara, alunan suara dari Jeng Ria dan Mas Sulaiman. Monggo, yuk. Partisipasinya warga Terasan dengan warga Gundang, Jaten, Gunungan. Matur nuwun. Isi tak wacane lumantar WA iki dari Mas Adi Cetok. Iki uga monitor, matur nuwun kagem Mas Ribut dan Mbak Mumpuni. Mbak Ngatiem Supono saka ngendi iki? Ngumbul susuan. Nggih, ya monitor sing bayangan awake dhewe wingi. Terus dari Mas Agus. Mas Agus ngundang Terasan kene. Pak, tolong sampaikan salam dari Mas Mardiono Belgia. Oh, tepuk tangan dari Mas Mardiono. Ya, Mas Mardiono Belgia. Kagem sedaya warga Gundang Jaten Gunungan. Suwun matur nuwun. Ya, Mas Mardiono saking Belgia ya monitor matur nuwun. Nggih. Ya, duh. Ya coba matur nuwun iki nduk Mumpuni. Iki dari sapa iki? Sik. Nggih, kagem Mas Agus Sehono iki ngersakake Puspita Nala. Terus Kastian Jati dari warga masyarakat Gunungan, Jaten dan Gundang Terasan. Yo ngatur apa nduk Mumpuni? Nggih. Ya, apa? Iki wonten request saking pemuda Gojak. Denok. Denok. Oh ya, iki ana sing ngersakake, monggo. Engko bar iki romantika ya, Ribut. Kuwi lagu Putri. Cowok. Ya, nggih. Monggo. Kowe iki kelambene didusi wong. Nanti didusi wong akeh. Ya, monggo. Monggo yuk, Denok. Monggo.
matur nuwun Denok wis diaturke lumantar Mbak mumpuni penyanyi kita dari kota Karanganom Klaten bersinar ya. Ya coba romantika buat ribut iki lagu putri apa kakung? Mbak Rinjo lagu tak krungu romantika. Ya. Sopo ya? Aku yo. Sapa ora? Mboten saged nek niku. Ora, digoleki sik. Heeh. Iki isih ning pamundhut Puspitanala Mbak Atno Muninggar karo Mbak Ria Pamungkas. Ya, menika saking Mas Agus Sehono. Heeh. Iki juga teruntuk kadang-kadang perantauan Gojak. Ya. Monggo kaya ngapa Puspitanala juga kasetyan iki dadekke siji engko sambung goro-goro. Ya. Enggak, ya. Makanya cah Puspitanala. Lah napa to, Mas? Anggukan rasa lebih indah tiada yang merindu selain hatiku andai engkau tahu rembulan kau semua yaksani keras kataku tangan maria sira sayangku Terima kasih matur nuwun Puspitanala halunan suara dari Mbak Ria Pamungkas dan Mbak Artno Muninggar. Ya, heeh. Ya untuk mumpuni ya apa lagune? Ya. Iki dari Mas Bendil iki mau lagi nggih lagi mikir sekedap jare ngono. Niki wonten anu Pak, niku Apa? wis Kusuma Wijaya. Oh, Kusuma Wijaya. Nggih, saking pemuda Gojak. Heeh. Ajeng tinggi sangu bali teng Jakarta. Oh iya. Nggih wonten Jakarta, Mas. Nggih. Oh nggih, siap-siap nggih. Kusuma Wijaya, Mas Bendil nggih. Diaturke nggih. Iki ganti-genteni anakku Gurnat, aku tak mundur ku gagalan. Heeh. Mas Apa? Dapong. Apa? Nggih. Request saking Mas Dapong. 5 lagu. Kok mati aku. Remuk mulai. Ya. Tuh, 500 ning Nggih. 5 lagu meneh. Nah. Oke. Ya, kalau Mas Bendil wis. Ora apa-apa ora nganggo goro-goro ora apa-apa terus iki. Apa? Mulai ya. Iki ya. Ya ya, heeh, nggih. Nggih. Lagune apa, Nduk? Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya teruntuk kadang-kadang perantauan di Jakarta. Monggo, yo. Satu lagu, ya, engko kari 5. Yo, monggo, yuk. Wis satu to. Wijaya wis diaturke satu lagu. Heeh, ya nglunaske 500. Ya. Nah, terima kasih.
Princess ya Gusti Allah. Iki nopi ya nggih. Yo nyanyian Nduk Mimin. Heeh karo Mbak Apri. Monggo lagune apa? Ngewangi ayo nak. Non? Gus Dur. Oke. Gus Dur iki. Monggo, yuk diaturke kaya ngopo Gus Dur. Mbok klamben ta, Bud? Kaos kuwi nang dijane iki. Katok kanelak kademen barang. Yuk Gus Dur. Monggo, ya. Bot-bote 500.000. Goleke anu kok goleke. Goleke pitra. Nggih, siap. Heeh. Penting lensa disingkirake. Abilawa. Gus Dur Holinan suara dari duo sinden. Gus Dur sampun. Nggih, matur nuwun, Mbak. Niki Mimin, Mbak masih Aprilia. 3 lagu. Ya, nggih. 500 ki abot to. Nggih. Heeh. Langsung goro-goro walah. Yo kari telung penyanyi iki dintekke ngomong ninggal sik. Yo De Olivia. No, Mas. Oh iya kurang kapapat jare. Gus kalah. Ya. Ya ndak renang apa, Nduk? Ayo Ret. Iya. Siap, nggih. Gang Doli, penghunine Icul siji ku lho. Ayo Nduk Retna, kene nyanyi lagu apa? Liyane sik ra apa-apa. Oh, duete karo Mas Ribut Katresnan Sejati. Oh, Katresnan Sejati. Iya. Nggih. Monggo iki digedruke iki. Pamundhute kanca-kanca Gojak Kreatif. Kreatif. Ya. Yo Mas Ribut Katresnan Sejati. Ayo Mas, rasa dilaki apik ngene iki. Ya. Nek dilaki mah elek lho, Bud. Bersama Abila wah. Ya, monggo yuk Katresnan Sejati. Yuk. Yo. Nomuningara sama Mas Ribut duetnya. Ya. Ya, saya tolong lagu yo. Ayo Mbak. Nggih. Oh iso Mbak Sriyati karo Mbak Warsi. Ya, perahu layar iki saking ibu-ibu PKK. Juru masak ya. Kanca-kanca penabuh ayo do nglilir ya perahu layar kaya apa? Ya. Sak ramban wae kaya apa? Yuk, Cah. Yuk kendange, yuk. Monggo. Monggo Mas, yuk. Terima kasih matur nuwun perahu layar wis diaturke. Ya, iki Mbak Sriyati sama Mbak Warsi. Ya. Mbak Ria Pamungkas. Jumeneng Mbak, monggo. Lagune apa, Nduk? Iya, sabar yo. King Non Sidorondo. Iya. Yo jare Sidorondo ya wis. Ya. Karo sapa, Mas? Ya ora kaya. Wansane ya. Ya Sidorondo. Karo Mas Acong kene Mas Acong. Monggo, apa karo Mas Sulaiman meneh, monggo. Diaturke. Ya. Duete karo sinten? Ya nek ora Mas ning Ribut. ya, monggo. Yuk Sida Rondo, yuk monggo ya, Cah. Ya, tetos. Yuk pesisan Mbak Ria. Anjing. Lagunya sabar. Kersake Anjing. mau lagunya. Iki uga Mas Mesran saka Jurang Porong Bandungan Jatinom Kepareng Monitor. Terima kasih matur nuwun. Oh, niki Ribut. Ya siap, nggih. Juga dari Mas Ngadinu Bekasi. Nah, Pondok Ungu Perme Bekasi uga monitor matur nuwun.
Ya, Pak, niki request saking pemuda Gojak nyuwun musike Blendrong. Oh, musiknya Blendrong, cok, gedruk. Gedruk. Nah, kaya Salihung gitu, Mas. Nggih. Ya Salihung. Wis, iki ora nampa saweran meneh iki. Hup. Ditutup. Angkat tangan aku, Mas. Wis pokoke angkat tangan tenan iki. Ora. Ya, mangga. Ya. Ya. Mangga ya, Cok. Ya. Lagunya Sabar. Sabar. Sabar, monggo. Ya, Cok. Iki ning sing ngersakake iki mau lagunya Sabar. Monggo. Terima kasih, matur nuwun, sabar tenan Mbak Ria Pamungkas. Ya, sabar kok nggih. Ya. Yo pungkasane nduk mumpuni iki kagem Mas Agus. Mas Agustinus Sehono saha Mas Agustinus Joko Pramono, juga Mas Purwono, juga Mas Depan. Mboten Mas, mboten. Lakon kungku dak tutung nggih. Mengke mawon gara-gara. Request Gang Doli. Bang Doli dari rekan-rekan Jakarta nggih Mas. Monggo, yuk Bang Doli. Nggih, Monggo yuk Tole Gurnat Majiwa perang le. Engko bar iki terus Selaknya ngarung, Mbak. Monggo. Ayo, Bud. Monggo. Bang Doli, monggo. Ya. Ya le Gurnat maju le perang kono, ya gagalan kaya ngomong. Spin